Kalebet para tamu Kakung Mahputi sedherekipun manggih dadya paseksen krana dungkap titi laksana upacara sinebat nika mboten saged katilar nggih. Mas Taryo kalebet nika nggih sedulur pengrawit nggih. Mugi sedherekipun para tamu nggih saged pundayani kalebet nika upacara bedudukan mbok pilih calon pinanganten Kakung trah menika sinebat dalu tasih calon Pak nggih. Lah sinoso menika sampun kakobulaken lumantar saking kantor urusan agami kekalihipun putra sarimbit sampun sah nikah munggihipun agami ugi pemerintahan sampun dipun ikroraken kalebet menika pinanganten dereng pun kapahargya kalebet menika adat widono adat Jawi mekaten. Mila sesambungan murih dadya jejanggepan tiniti upacara bedudukan bapak pilih pinanganten calon pinanganten putri kepareng manjing wonten sasana sangajengipun kursi rinengga tanggap sasmita bapak pilih mangke pareng badhe tangkep asto sungkem pepadha mring rama dalasan ibu sinembian santu laksinaning tata cara lumarap sowanipun calon pinanganten kakung kepareng manjing lumebet wonten wismagung kadya yayah binuka mahesa kang kepareng dinelak kayata kebo kiru. Tartamtu datosaken kawigatosan dhenipun Mas Ega Saputra Wibowo. Mbok bilih tasih cemondhok wonten sasana pancrantu. Yo sedhelipun monggo kayatan sedaya barayat pangarak temanten kakung wingking saking ladan jetis nggonggong gondang monggo. Kadheken samya lumebet wonten wisma Wiwahagung pendhiripun Bapa Supardi. Bagi wilujeng rawuh Dimas monggo pun bagus Ega Saputra Wibowo kepareng miyos lamun to cinandra sepidak sepecak dinarubyuk munyoe antariksa mawi gending pun kebo giru lalu serbat keayatan dari pun ibu juru pangrenggo busono kusul kotimah wingking saking ledok sengon banglian kapal tadi saken monggo monggo ibu juru pangrenggo busono kebukiru kang wismonyo kadung angsep mawi kasih getsawat awis kadang nyogo
tamu Bapak Ibu ing dalu mboten ateges micalaken raos hormat ka panjenengan jeripun krana menika sinebat upacara pedudukan pila binuka kapurwaken pinanganten calon pinanganten putri ing kepareng antuk pamuji lumantar jeripun Bapak Supardi lepun Ibu Sustiwati kepareng badhe ngaturaken suh sung donga lumantar pinungunan dalipun Gusti Allah sebagai nama tak mugiyo kinukan ri dalipun Gusti katan teman kabejan mugi tansah rumuntun kasanding pinanganten keparing gebir wonten madyaning beberan enggal putra pinanganten keparing abdi dateng romo dalasan ibu ping pepadaning astong keng keparing badeng aturakan sumpem tan kendat ibu pertiwi ingkeng keparing manem romo Gara anakku sak koron wujud iki leh dadi bungah rasa atiku wong ayu kanugrahan mangkono peparing Gusti wujud jodho siramu bakal kawengku pun bagus ega saputra wibawa gara anakku lanang wis ra tak bedakno leh klebu ki anak mantu wis padha leh tak anggap kaya to anakku dhewe tuduhke dalan kabeneran medya dalan kanistan nger nut kapitadosan apa sing dadi percayamu agama muslim lakonana perdu limang wektu katindakno sing becik ya lenduk anakku suka bingah syukur mengasanipun Gusti bingah sak lebeting manah lumantar dunganipun para tamu dalem kang kepareng haneksani dalem pawiyahan sinebat malam tasakuran hamidho dareni ginugah ing raos apa do kang wis kunudang pinanganten sarimbit munyo ing antariksa gending pun ibu pertiwi daya pun kasiget bingah salebeting manah nggenyo ngudang dateng pinanganten sarimbit dalipun Bapak Supardi hangudang putra monggo Dimas Mas Bam raketang pun sak podo menika kempyangan udang anak Mas Taryo Sekecakno Genyo Sami Labuh Tresno murid dados supaya ketika kadangan yo Mas Taryo bekso yo oh Pak RT, Pak Iman, ngapunten aja. Menasihmu sama
Wetan kali kulon yo kali, tengah-tengah ono uwotip. Etan gemati kulon tak resmani, tak timbang-timbang podo aboti. Etan soto kulon yo soto, tengah-tengah. Mbah Bendot, menak ya. Mas Urip, ngombe. Boe watang kuluwe, ono ketan kaitu kok lombok boe. Aku wis gede, ono rondo kae takokno. Ujotipun dumpil monggo. Pun katampi Mbak Erna, sarat sarono kedah ditampi. Mbak Erna kedah jumeneng. Terus tak tresnani donya akhirat. Ah, tenane. Aku seneng sepedani. Sayang sithik perkone bolong alah. Seneng nyawang bocae. Sayang sithik saiki duwe uang. Menika sinepat ngeten iki napa Mas Dimpil? Menika kalebet nggih ubur ampe Mas Taryo nggih Dumpil. Menika kalebet trah kabudayan adat widi widono ana beda ya to. Kebonwaru wujude menika Dumpil. Lah nek trah kabudayan mriko-mriko niku nek enten bentene ngapunten kron menika tasih nulat edi endahing budaya. Para tamu, kakung mbah putri, ringkesipun pun medhak kana titi wanci pun dalu. Sesandingan pun kekat temben rawuh, kadang-kadang kinasih. Neka kalebet nggih, bolo-bolo. Wah, bolo mendem. Eh, saiki wis menep kok mas ya. Wah, rasah repot ngene iki ye. Sehat ya? Mas Taryo, sak konco boten wonten awonipun kalebet menika sih wulan sawal, sinoso sekedap malih pareng badhe purna. Ya saorane iki ana tindang tandak tanduk apa sing tak lakoni jroning lakon sing tak sengaja sing gedhe apurane. Sugeng Niyadi minal aidin wal faizin.